Imartatillahi wa syafa'ati rasulih khususan li mu'alifi hadal kitab wa mu'alimihi nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim fi daraini amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah, sifate Gusti Allah Ar-Rahmani, zat kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Sifate Gusti Allah Ar-Rahim tur zat kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillah sekabehane puji kang patang perkara iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah, sifate Gusti Allah Rabbil alamin, zat kang pangerani wong alam kabeh. Wassalatu utawi tambahi rahmat, wassalamu lan tambahi rubuh keselamatan iku ala rasulillahi, muga tetep ing atase utusane Gusti Allah. Sholat muga-muga nambahi rahmat sapa Allah Gusti Allah, nambahi rahmat alaihi ing atase rasulillah. Wassalamu lan muga-muga nambahi rubuh keselamatan sapa Gusti Allah ing atase rasulillah. Wa batutai ana pun sausi maca bismillah alhamdulillah donga selawat salam ing atase rasulillah iku fayaqulu mongko ngendika sapa fakirun wong kang karep rahmatan rabbihi ing rahmate pangerane fakir. Sifate Rabbi al-khabiri zat kang waspada, sifate Rabbi al-basiri tur zat kang mirsani. Rupane fakir Ibrahimus Syekh Ibrahim Al-Bajuriyu, sifate Syekh Ibrahim Al-Bajuriyu kang basa Al-Bajuri negarane. Sifate Syekh Ibrahim dzut taksiri kang duweni sifat pepeko, merendahkan diri. Mbah Ibrahim mengatakan dirinya ini semrawut hidupnya, pepeko itu sembrono, ini merendahkan diri. Ngendika tolaba mini ing pangendika tolaba mini, tolaba murid mohon mini saking ingsun sapa badul ikhwani setengah pira-pira sedulur kanca-kanca dulur-dulur mohon koma aslaha muga-muga bagusi sapa Allah Gusti Allah bagusi li maring ingsun walahu lan bagusi maring ikhwan, jangan batu ikhwan, bagusi al-hala ing tingkah wasana lan bagusi ing kelakuan. Nyuwun maqul be-nya tolaba, nyuwun an aktuba murih mohon, murih an aktuba murih mohon an aktuba ing yen to nulis sapa ingsun lahu krana badul ikhwan, nulis risalatan ing kitab kang cilik latifatan kang banget cilike tekan lembut. Tastamilu kang mengku apa risalah mengku ala sifatil maula ing atase pira-pira sifate bendara wa adatiha lan mengku ing atase pira-pira bandingane sifatil maula wa lan mengku ing atase sifat silai maya juzu kang wenang apa ma wenang fi haqi keduwe dzate Gusti Allah keduwe dzate Maula taala alaihi luhur sapa Maula wa lan mengku ing atase sifat silai maya jibu kang wajib apa ma wajib fi haqi rusuli keduwe haqi para utusan wa lan mengku ing atase sifat silai ma yastahilu kang mohal apa ma mohal fi haqi keduwe haqi rusul wa lan mengku ing atase sifat silai ma ya juzu kang wenang apa ma. Itu permintaan badul ikhwan. Gimana? Fa'ajabuhu mongko nyembadani sapa ingsun ing badul ikhwan, nyembadani ila dalika maring mengkono-mengkono nulis risalah an aktuba risalatan, rujuknya ke sana. Ila dalika maring mengkono-mengkono nulis risalah. Nah,
dalam rangka memenuhi permintaan Batul Ikhwan, fakultu mongko ngendika sapa ingsun, ngendika wabillahi taufik, wabillahi lan ing pangendika wabillahi taufik, wabillahi lan iku ing Gusti Allah ataufiku utawi nyuwun pitulung, ataufiku utawi nyuwun pitulung, yajib wajib dan langsung memenuhi permintaan Batul Ikhwan menyusun kitab yang kecil, ya dimulai ditulis yajib wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf apa sing wajib rifa nyeto ngaweruhi sapa kullu mukallaf ngaweruhi ma ing sifat silaima yajib kang wajib apa ma wajib fi haqi kedue zati Gusti Allah Ta'ala hale maluhur sapa Gusti Allah wa malan wajib ngaweruhi ing sifat silaima yastaqilu kang muhal apa ma wa malan wajib ngaweruhi ing sifat silaima ya juzu kang wenang apa ma fayajibu mongko wajib fi haqi kedue zati Gusti Allah Ta'ala hale maluhur sapa Gusti Allah apa sing wajib alwujudu sifat ana wujud wajituhu tayu bandingane sifat wujud iku amadanu sifat ora ana wadalilu utai perkara kang nuduhaken ala dalika ing atase mengkono-mengkono sifat wujud anane Gusti Allah, wujude Gusti Allah iku wujudu hadhil makhlukati wujude to anane ikilah biro-biro makhluk alam semesta bumi langit seisinya tanda bukti ya termasuk planet-planet, planet matahari, planet bulan dan planet-planet yang lain itu makhlukat namanya. Itu tanda bukti bahwa Allah itu ada. Jadi kita tidak mungkin melihat zatnya Gusti Allah, nggak mungkin karena keterbatasan alat penglihatan kita yaitu mata. Semua yang diberikan oleh Allah yang ada di badan kita ini semua terbatas. Jadi nggak mungkin, apalagi mata, hati membayangkan adanya Gusti Allah itu pun nggak bisa. Gusti Allah Maha Suci mimma khotoro bil bali atau khutiro bil bali, Maha Suci dari sesuatu yang terlintas dalam hati. Dengan kata lain, yang terlintas dalam hati itu bukan Gusti Allah. Jadi nggak mungkin kita ini bisa melihat, apalagi melihat, membayangkan pun nggak bisa. Cukup kita ini melihat tanda bukti bahwa Allah itu ada. Apa? Makhluk alam semesta, bumi langit seisinya, termasuk yang ada di atas jutaan planet. Itu semua berjalan, bergerak, punya rel masing-masing dan tidak pernah tuburan. Tidak pernah ada istilah planet tuburan, nggak ada. Nah itu yang biar itu bukan tuburan. Jadi ada yang sejenis planet kalau diteliti dari ilmu alam. Cuman ini hanya persiapan untuk melempar setan yang akan menaik ke Lauh Mahfuz, mencuri suara geretan pena, ketikan pena. Ya, mungkin sekarang klik gitu. Dicuri, nah, berusaha naik. Setelah Nabi lahir ini dilarang, nggak boleh ada, sehingga jumlahnya nggak bertambah. Kalau masih hasilnya apa? Untuk apa? Kok mencuri suara? Mau disampaikan kepada manusia yang bisa diajak kerjasama, dukun-dukun itu. Maka sekarang ya masih ada karena nggak mati. Setan-setan yang sudah dapat curian itu nggak mati, cuma jumlahnya dibatasi, nggak berkembang. Setelah Kanjeng Nabi lahir, ini jumlah nggak bertambah yang berhasil mencuri suara geretan pena. Nah, jadi kita nggak bisa melihat zatnya Gusti Allah, sekalipun Gusti Allah ada, kita hanya bisa bisa melihat tanda bukti
yaitu bumi langit seisinya, tanda bukti bahwa Allah itu ada. Wujudu hadhil makhluqat, wujudi ikilah pira-pira makhluk. Wajib bulan wajib fi hakikat widati Gusti Allah Ta'ala halim waluhur sapa Gusti Allah. Apa sing wajib akidamu sifat dingin tanpa kawitane Gusti Allah. Wa maknahu ta maknane sifat kidam iku annahu daman setune Gusti Allah Ta'ala halim waluhur sapa Gusti Allah iku la awalan ora ana kawitan iku maujud, ora ana kawitan lahu kabungane Gusti Allah, atau langsung la awala ora ana kawitan iku lahu kabungane Gusti Allah, enggak ada pembuangan. Wajiduhu ta bandingane sifat kidam iku al-qudusu sifat anyar, sifat anyari Gusti Allah. Wajadilu ta perkara kang nuduhaken ala dalika ing atase mengkono sifat kidam iku annahu temen setune Gusti Allah iku lakana den pare lamun ana sapa Gusti Allah ana iku hati sandat kang anyar lah tajar maka yo dihajat asalnya ihtaja yang taju hamzahnya wasol. Ketika ada lam taukid nggak boleh dibaca laih, harus lah taja maka yo dihajat sapa Gusti Allah hajat ila muhdithin maring dan kakaknya ragen. Kalau Gusti Allah baru berarti ada yang menciptakan, muhtisnya harus ada. Nah terus wahwa tawi lakana lah taja ila muhtisin iku muhalun muhal. Karena ketika Gusti Allah membutuhkan sang pencipta, karena Gusti Allah baru, berarti nanti yang menciptakan Gusti Allah butuh lagi yang menciptakan, yang menciptakan butuh lagi yang menciptakan. Kok sampai terbatas berhenti di nomor 10 umpama. Yang nomor 10 butuh lagi yang menciptakan, yaitu yang nomor 1. Dan itu nggak mungkin. Itu disebut daun hubung-hubungan. Atau tasalsul. Tasalsul ini yang menciptakan Gusti Allah butuh yang menciptakan, yang menciptakan butuh yang menciptakan, terus nggak ada akhir. Itu namanya tasalsul. Juga nggak masuk akal. Dua-duanya antara daun dan tasalsul nggak bisa diterima oleh akal yang sehat. Nah, kamu hal berarti Gusti Allah itu qidam dulu tanpa ada permulaan. Wajibulan wajib fi hakikat widati Gusti Allah Ta'ala alim luhur sapa Gusti Allah. Apa sing wajib al-baqa'u sifat langgeng tanpa pungkasan. Wa manahu taimanane sifat baqo iku annahu temen sedune Gusti Allah Ta'ala halim luhur sapa Gusti Allah iku la akhira ora ana akhir iku maujud lahu kagungane Gusti Allah, ora ana akhir iku lahu kagungane Gusti Allah. Boleh wa dalilu utawi perkara kang nuduhaken ala dalika ing atase mengkono-mengkono sifat baqo iku annahu temen setuhune kelakuan atau Gusti Allah langsung iku lakana den pare lamun ana sapa Gusti Allah ana iku faniyan dan sirna, yakni berakhir, ada akhir kehidupan di Gusti Allah. Seandainya Gusti Allah itu kok berakhir sirna lakana mengkoyoti ana sapa Gusti Allah ana iku hadisan dan anyar, berarti baru. Kalau baru tadi akan timbul daur atau tasalsul. Wahwa utawi kana hadisan iku muhalun muhal wa yajibulan wajib fi haqihi kedue dati Gusti Allah Ta'ala halim luhur sapa Gusti Allah. Apa sing wajib al-mukhalafatu sifat uliye bedani Gusti Allah bedani lil hawadisi maring pira-pira perkara kang anyar. Wa maknahu utawi maknane sifat mukhalafatul lil hawadis iku annahu temen setune Gusti Allah Ta'ala halim luhur sapa Gusti Allah iku laisa ora ana sapa Gusti Allah ora ana iku mumasilan dan kang madani ora madani lil hawadisi maring pira-pira perkara kang anyar. Falaisa moko ora ana iku lahu kagungane Gusti Allah apa sing ora ana yadun tangan
wala ainun lan ora ana iku kagungane Gusti Allah apa mripat, wala ainun wala udhunun lan ora ana iku kagungane Gusti Allah apa kuping, wala baru dalika lan ora ana iku kagungane Gusti Allah apa saliyane mengkono-mengkono tangan mripat kuping bayane wae min sifatil hawaditi nyatane pira-pira sifate pira-pira perkara kang anyar wadiduha utawi bandingane sifat mukhalafatul lil hawadisi iku al mumasalatu sifat uliye madani Gusti Allah madanine Gusti Allah boleh wadalilu utai perkara kang nuduhaken ala dalika ing atase mengkono sifat mukhalafatul lil hawadis iku anahu temen sedune Gusti Allah iku lakana ten parilamun ana sapa Gusti Allah ana iku mumasilan dan kang madani lil hawadisi maring pira-pira perkara kang anyar lakana mongko di ana sapa Gusti Allah ana iku hadisan dan kang anyar wa huwa talikana hadisan iku muhal seperti tadi wajib bulan wajib fi haqihi kedue dadi Gusti Allah taala kali luhur sapa Gusti Allah apa sing wajib al qiyamu sifat jumenengi Gusti Allah jumeneng binafsi kelawan dadi Gusti Allah dewi. Ini kalau nanti penjabarannya layak takiru ila mukhasis. Kalau penjabarannya layak takiru ila mahal binafsi ono ing dati Gusti Allah dewi. Ada kelawan ada ono ing sama arahnya antara mahalin dan mukhasis. Layak takiru ora karep sapa Gusti Allah wa maknahu tai maknani al qiyamu binafsi iku anahu teman setune Gusti Allah taala alih maluhur sapa Gusti Allah iku layak takilu ora karep sapa Gusti Allah ora karep ila mahalin maring dat liyan. Ini kalau diartikan ono ing dati Gusti Allah dewi. Artinya Gusti Allah tidak membutuhkan tempat berada di mana pada datnya Allah sendiri. Wala ila mukhassisin lan ora karep sapa Gusti Allah maring fa'il, yakni yang menciptakan. Siapa yang menciptakan? Allah ada dengan sendirinya. Di mana ada pada zatnya sendiri. Siapa yang menciptakan? Ada dengan sendirinya. Jadi binafsi kelawan zati Gusti Allah dewi. Ono ing zati Gusti Allah dewi. Wajiduhu tai bandingane sifat al-qiyamu bin nafsi iku al-ihtiyaju sifat hajati Gusti Allah hajat ilal mahali maring dan liyan panggonan. Jadi Gusti Allah tidak di sudut utara, selatan dan alam, tidak pisah dengan alam, tidak nempel dengan alam, tidak di atas, tidak di bawah, tidak di dalam, tidak di luar. Harus bingung ketika berpikir tentang zatnya Gusti Allah, wajib bingung. Istilah diperagakan dalam kesenian itu mabuk. Biasanya mabuk, pengapalan yang ini enggak karu-karuan. Memang harus bingung, tapi tidak boleh terus-terusan mabuk. Harus ada gum itu sebenarnya harus selesai, mabuknya selesai. Nanging sifate agung. Walaupun tidak bisa ditemukan, saking bingungnya nggak ketemu, tapi harus sadar bahwa Allah itu benar-benar ada. Buktinya apa? Ya alam semesta tadi. Wujudu hadhil makhluqat. Gitu kan. Wa qaluhu wa dalilu wa tiduhu wa manau ini wa manau ta maknane sifat aqiyam bi nafsiku ana utaman sedene Gusti Allah taala kalih maluhur sapa Gusti Allah iku layak takiru ora karep sapa Gusti Allah ora karep ila mahalin maring dat liyan wala ila mukhassisin lan ora karep maring fa'il yang menciptakan wadiduhu mukhassis menentukan segala-galanya maka disebut fa'il
Wajidu ta bandingane sifat al-qiyamu binafsi iku al-ihtiyaju sifat hajati Gusti Allah butuh hajat ilal mahali maring tatian wal mukhassisi lan hajat maring fa'il wa dalilu ta perkara kang nuduhaken ala dalika ing atase mengkono-mengkono sifat al-qiyamu binafsi iku anahu temen setune kelakuan iku lawi tajadin pare lamun hajat saka Gusti Allah hajat ila mahali maring daklian lakana mongkoyoti ana saka Gusti Allah ana iku sifatan rupa sifat itu warna hitam warna hijau itu namanya sifat. Tidak mungkin sifat ini enggak ada tempat karena sifat ini sifatnya nempel. Apa ada warna hitam tanpa ada tempat yang berwarna hitam, lempang-lempang hitam itu enggak ada, lempang-lempang putih enggak ada. Kalau ada lempang putih berarti ada benda yang berwarna putih. Benda itu kan tempatnya sifat ini. Jadi langsung enggak bisa pisah antara sifat dan yang disifati enggak bisa pisah. Nah, seandainya Gusti Allah ini membutuhkan tempat berarti Gusti Allah sifat. Lawa qalu utawi anane Gusti Allah ana iku sifatan rupa sifat iku muhalun karena harus ada tempat. Kalau ada tempat berarti sama dengan hawadis. Kalau sama dengan hawadis berarti Gusti Allah baru. Kalau Gusti Allah baru berarti membutuhkan yang menciptakan. Yang menjadi pertanyaan besar, siapa yang bertanggung jawab wujudnya atau adanya alam semesta dan mengondisikan alam semesta yang termasuk gak bisa lepas dari kehidupan manusia, matahari itu. Dengan peredaran matahari terciptalah siang malam, siang malam, siang malam. Akhirnya ketemu tahun minggu, hari, minggu, bulan, tahun terus berjalan. Sejak kapan matahari ini beredar? Nah, kan gak ada yang bisa gitu. Itu tahun Masehi, tahun Hijriah, itu kan hanya berapa tahun yang lalu. Itu sebelum manusia ini menemukan hitungan nama-nama bulan Masehi, Hijriah, kan sudah berjalan, matahari sudah ada. Nggak ada yang tahu. Dan itu bergerak. Siapa yang menggerakkan dan akal pikiran yang lemah tentu akan mencari dan menyimpulkan. Berarti yang menggerakkan, yang menciptakan matahari dan semua planet. Yang menciptakan matahari tidak sama dengan matahari. Kesana. Jadi yang menciptakan alam semesta tidak sama dengan alam semesta. Mukhalafatul hawadis tadi. Di mana ini ada pada zatnya sendiri. Kok seandainya Gusti Allah membutuhkan tempat berarti sifat. Membutuhkan tempat gak bisa-bisa dengan tempat itu berarti sifat. Wa qaluhu tali anani Gusti Allah ana iku sifatan rupa sifat. Ana iku sifatan rupa sifat. Iku muhalun muhal. Walawi kajen lan den pare lamun hajat saka Gusti Allah. Den pare itu seandainya Gusti Allah hajat walawi tajalan den pare lamun hajat saka Gusti Allah hajat ila muhassisin maring fa'il zat yang menentukan adanya tahun berapa bentuknya kayak apa dan mukhassis seandainya Gusti Allah membutuhkan mukhassis lakana mongko yakti ana saka Gusti Allah aniku hadisan zat kang anyar. Wa qalutai anane Gusti Allah ana iku hadisan zat kang anyar iku muhalun muhal. Wa yajibulan wajib fi haqqi kedue dadi Gusti Allah taala kalih luhur sapa Gusti Allah apa sing wajib al-wahdaniyatu sifat suwijine Gusti Allah suwiji fi sifati fi dzati ing dalem dzati Gusti Allah wa fi sifati lan suwiji ing dalem pira-pira sifate Gusti Allah wa fil afali lan suwiji ing dalem pira-pira penggaweane Gusti Allah
Wa makna wahdaniyati taiwanane sifat suwijine Gusti Allah suwiji fidati ing dalem dati Gusti Allah iku annaha temen setuhune zat iku laisan ora ana apa zat ora ana iku murakabatan den sungsun ora ana den sungsun dadi ora den sungsun min ajzain saking pira-pira juz muta'addidatin kang wilangan. Gak seperti manusia mukhalafatul hawadits tadi. Kalau alam selain Gusti Allah kan tersusun, ada kepala, ada leher, ada dada, perut, kaki, namanya murakab, tersusun dari beberapa bagian muta'addidatin kang wilangan. Wa makna wahdaniyati utai maknane sifat suwijine Gusti Allah suwiji fi sifati ing dalam pira-pira sifati Gusti Allah iku annahu teman sedune Gusti Allah Ta'ala kali paluhur sapa Gusti Allah iku laisa ora ana iku lahu kagungane Gusti Allah apa sing ora ana sifatane sifat loro fa asala mongko luwih akeh tinimbang loro ora ana sifat loro min jinsin saking jinis wahidin kang siji sorae kakudrata ini kaya sifat kudrat loro. Sifatnya Gusti Allah semua satu gitu ya. Kudrat satu, irodat satu, kalam satu, samad satu, basar satu, semua satu, gak ada yang dua. Wah kata tadi ini iku kaya mengkono sifat kudrat loro utawi sora sabanjure. Yaitu terus lanjutkan sendiri ilmu loro, irodat loro, samad loro, kalam loro, itu gak ada. Semua satu. Walaisa lan ora ana kula liwarihi kedue sakliyane Gusti Allah apa sing ora ana sifatun sifat tusabihu kang nyerupani apa sifatun nyerupani sifatahu ing sifate Gusti Allah Ta'ala kalih maluhur sapa Gusti Allah wahdaniyat fis sifat sifatnya hawadits tidak ada yang sama dengan sifatnya Gusti Allah sekalipun namanya sama kuasa. Manusia berkuasa, Gusti Allah berkuasa. Kuasanya Gusti Allah dengan kuasanya makhluk enggak sama. Tidak ada sifat Allah sifatnya selain Gusti Allah yang tusabi menyerupai sifatnya Gusti Allah. Wa manal wadaniyati maknane sifat suwijine Gusti Allah suwiji fil af'ali ing dalem pira-pira penggawean. Iku annahu temen sedune Gusti Allah Anda teman sedune kelakuan iku laisa ora ana bahwa sesungguhnya tidak ada ora ana iku liwali kedue saliyane Gusti Allah apa sing ora ana fi'lun penggawe siji minal amali saking pira-pira penggawe. Jadi gak ada pekerjaan kecuali pekerjaan Allah. Kita duduk bersama, ada yang ngantuk, ada yang gak ngantuk. Ini semua adalah fi'lun min af'alillah bukan fi'luna. Selain Gusti Allah tidak punya pekerjaan satu pun. Ora ana apa sing ora ana fi'lun penggawe siji minal af'ali saking pira-pira penggawe. Wajibnya perbandingannya sifat wahdaniyah iku at-ta'addudu sifat wawilangan. Wadalilu tay perkara kang nuduhaken ala dalika ing atase mengkono-mengkono sifat wadaniyah iku annahu tamassadune kelakuan iku lakana den parelamun ana sapa Gusti Allah ana iku muta'addidan dan kang wawilangan lam yujad maka ora den temu apa saipun suwiji-wiji min hadhil makhlukati saking ikilah pira-pira makhluk yakni alam semesta. Ada manusia, ada hewan, tumbuh-tumbuhan, ada langit, ada bumi, ada planet-planet dan seterusnya. Itu semua adalah makhluk. Seandainya Gusti Allah gak esa, itu semua gak ada. Karena yang namanya lebih dari satu akan timbul pertentangan atau bersamaan. Kalau bersamaan itu juga mungkin. Ini pemikiran harus ke dalam agak pelan. Yang namanya asal ini nggak mungkin terjadi dua dengan di satu tempat, di satu alam. Contohnya zaman mukul
pisau diantemkan ke apa yang bisa diputus dengan pisau. Yes gitu. Ini 1 pisau ya lukanya itu. Kalau sampai 2 pisau ya lukanya 2. Gak mungkin 2 pisau lukanya 1. Artinya asal alam semesta ini asal. Gak mungkin dari 2 Tuhan. Gak mungkin. 2 pisau baju bareng hasilnya 1, gak mungkin. Jadi wahdaniyat fil af'al, wahdaniyat fil sifat, dan wahdaniyat fil zat. Wahdaniyat fil zat, wahdaniyat fil af'al, wahdaniyat fil sifat. Seandainya Gusti Allah itu ada 2, baik zatnya atau sifatnya atau pekerjaannya, lam yujad, mongko ora tentu. Apa saya pun suwiji-wiji min hadil makhlukati saking ikilah pira-pira makhluk. Jadi kita ada di alam dan bisa melihat alam semesta. Ini seharusnya imannya terus ketika berpikir terus berkembang kuat, menambah kuat. Oh iya, berarti Gusti Allah ada, Maha Esa, Maha Kuasa. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala wa